Oke. Tadi suatu tampilan dari cantik-cantiknya Jawa Timur Indonesia dari Mayangkoro Original kita hadirkan di hadapan panjenengan semuanya. Yuk kita hadirkan yang ditunggu-tunggu dari panjenengan semuanya. Ada siapa dia? Sinden kondangnya Indonesia. Ada Niken Salendra. Seperti Mas diparingi support masih. Tepuk tangannya mana untuk Niken Salendra. Monggo untuk selaku tuan rumah bisa naik di atas panggung. Tuan rumah bisa naik di atas panggung. Monggo Pak Rego, dipun kondisikan Pak Rego. Iki garapan sing lawas Cik, Mas Mike Mas. Mike wireless Mas. Saman banter Nepal. Sampai aku gak bersuara tapi metu loh Mas sekarang. Aku gak omong tapi gak tentak bisa metu loh. Terus mentak. Sawan banternya full Mas. Iki mau Elja Audio Dik. Soalnya biasanya Bu Banter kok sampai gak patek banter biasanya 6 cuma dikurangi luru jadi 4. Bayarannya potongan kok. Urung kok. Oke. Oh yo. Selamat siang semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sugeng siang sedantenipun. Nggih niki kula nggih nyuwun pangapunten, nyuwun sepurane nggih niki wau Mbak Niken mboten saged nenggani sampai mengke amergi bar niki bidal jadwal sekolah. Hah? Jadwal sekolah yang disampaikan kan gak tahu. Jadwal sekolah? Kok sekolah? Kan aku ora tahu sekolah ya. Oh iya lali. Iya karena habis ini aku mau berangkat kemana ya? Ke Malang Dik karena jadwal panjenengan sudah dikontrak dengan salah satu label, maka sing penting keripik gedang godong telo gede nggih. Sidik edang sing penting roto. Tapi nanti kalau ada kesempatan selesai nanti sore pasti balik ke sini lagi. Iya, nanti sore insya Allah kalau sudah selesai acaranya di Malang, sini Malang kan hanya 1 jam. 1 jam. 1 jam setengah. Langsung keluncur ke sini. Langsung rene bae ya. Ya, siap. Nanti ada spesial Mayangkoro menghadirkan di wonten atraksi bantengan super. Bantengan Wah, apa? asli super bantengan Malang sing saiki lagi viral lho, Dik. Masa? Bantengan berat. Masa? Heeh. Masa? Nggih no. Dek niki selaku tuan rumah monggo Bapak Rego dipun aturi minggah wonten sasana Pak. Bapak sinten kalian Ibu sinten Bapak Renggo? Sik. Bapak Renggo. Nggih, Mbak Niken. Aku rapati Bapak hafal. sinten kalian Ibu sinten? Pak Suprastyo, utawi Bapak Basir adalah Ibu Devi Rahayu yang mengkitankan Farel Kenzo Pradevta. Monggo. Ibu Minggah. Devi, Bu Devi. kalian Bapak Basir dan juga Mas Farel Kenzo. Monggo. Sampun kesupen tase dibeto minggah, Bu. Ki apa? Iya ta? Ki apa? Tiga nyameri mboten sapu transfer mawon mengkula nggih mengke. Mengke kalau disawer kok didom, ndak didom, aku ora kebagian. Iya wis gak popo. Ambak bayaran kakek aku juga mengharapkan loh. Lah iya. Kayak tuku anu. Soalnya apa? Bensin mahal sekarang bensin. Ya iya mobilmu Alfa tok saiki. Bensin mahal.
Monggo Bu. Ya. Ibu Devi. Mumpung enten niken diuyel loyal bebas. Bu Devi langsung melangkah saking mriki mawon, Bu. Kersane mboten tebeh-tebeh. Apa sih gunanya pager kalau nggak dilompati? Oke, iki sambil menunggu kedatangannya Ibu Devi dan juga Bapak Basir, kita doakan dulu buat Bapak Basir sekeluarga, semoga panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah, matur sembah nuwun saged nimbali mayangkara kalian kula niken salindri. Tipung mula, Mas. Bah. Kene wong dongane barang kok tangtung-tangtung. Meduna wae. Wis aku kok dongane iki lho sekan. Masalah. Dan ini buat adik siapa? Kenzo siapa? Farel Farel Kenzo, semoga sehat selalu. Amin. Tercapai cita-citanya. Kalau boleh tahu adiknya di mana ya tadi ya? Apa? Won lagi jalan naik panggung. Oh iya, kita rantos dulu, nanti ditanyain cita-citanya mau jadi apa. Iki hawane panas banget iki hawane. Iki operatornya gak iso benakne, Dik. Ya wes ndak usah gawe kuwi ne. Disimpan aja kalau gitu Mas Rijal. Sudah apa belum? Selak panas mongah-mongah ini. Iki mau nyapa to alasanku nggih jare blekrekan ini iki mau panas Bu, iki ya butuh ambekan. Masalah kon gawe wiru terus ki duwayang iki. Duwayang jo Monggo Bu Dewi wonten tengah mriki. Monggo mriki Bu Wah, niki. Sing disunatno sing iki lho, sing iki lho. Nah, sing iki disunatne. Oh sing iki. Nah, sing nah ya kuwi. Oh sing iki sing disunatne. Apa wis gedhe? Oh iki Mase ya Dik. Oh iki Mase, Mas Basir. Oh. Pak Basir. Iya, Pak Basir. Wow, tapi kok koyo adik kakak ya karo. Oh, awet enom kok. Awet enom berarti Pak jenengan awet enom Pak mergi ya awet irenge ya awet enome. Pokok wong lek ireng iki mesti koyo ayah. Wayahmu apa ora ireng? Kuwi eksotis. Ayah ki ket dhisik ket cilik iki ngono kuwi. Iya ireng rezekeni ya. Ireng-ireng ngresekeni. Heeh. Monggo wonten tengah mriki Pak Basir, juragan bibit. Ora yo rezekeni kok. Iki juragan bibit lho, Dik. Oh, juragan bibit. Bibit iki apa? Bibit Lombok. Oh, begini. Oh, ini yang kecil. Namanya adik siapa? Rene loh, Le. Pak Beti kok. Oh, namanya adik siapa? Vero. Adik Vero, kelas berapa? TK besar. TK besar. Kalau Mas siapa ini? Mas Farel ini kelas berapa? 6. Oh, kelas 6. Kok dhuwur banget. Apa kok alasannya pengen disunat di apa? Di kelas 6 kenapa? Kok enggak SMA aja? Apa lulus SMA kenapa? Pengen pada Mbak Nike. Oh, mergo pengen peto Mbak Niken nyapa kok sing nyunat kok gak Mbak Niken ae. Kok malah nanggap Mbak Niken. Oh, Pengen pedo Mbak Niken apa pengen dituduh nih Mbak Niken? Pengen pada. Pengen pedo. pengen peto. Cita-citanya mau jadi apa? Duh, cita-citamu jadi teko bapakmu. Kon teko bapakmu dadi bibit Lombok kon. Oh, sing ngatur bapake. Apa? Pengen jadi apa? Polisi. Polisi itu sukanya apa? Ada polisi patwal, ada polisi apa ya? Polisi apa nangkap orang penjahat, ada polisi narkoba, ada polisi yang suka uang, ada polisi yang apa? Jadi polisi tidur. apa? Polisi tidur. Polisinya hatimu. Oh, polisinya hatimu jare. Iki kan sing marahi bapak renggolek kuwi. Ayo nyanyi dulu sesarengan Ibu. Monggo lagune napa? Nyuwun lagu napa, Mas? Tayub, Mas. Kok tayub? Apa lagu yang lagi Tayub. viral? Oh, sia-sia mengharap cintamu Mas Epan. Ih, Ijen ganteng banget.
Siap mengharap cintamu santri pekok Mas Ipan. Mas Ipan. Nganu nggih, krungu nggih, Mas Ipan krungu nggih. Krungu. Krungu nggih, mireng nggih, mireng. Nggih, alhamdulillah lek ngoten. Sapinten Mas lho. Rahipan. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Mayangkara original multi kreasi. Jarane ucul. original jaringan multi kreasi.
siji. Terus apa lagi? Oh, santri pekak. Pura nyanyi Bunda. Mau nyanyi? Oh, aku aja mau joget di bawah. Oh iya, apa joget di sini? Di situ aja. Nah, ibu joget di sini apa di sana? Di sini aja Di sini. dulu. Kuwi apa ditokne iki lho sini. Tenang ae. Tak enteni Tak kan mau. enteni tak tampanane. Tak tamat nih. Oh. Santri kepok. Iya, santri kepok. Mbak, sing ping-ping niku jenengan munggah mriki, Mbak. Sing ping-ping niku lho. Niku lak panitiamu to, Bu? Ayo, Mbak, namanya sinten? Namanya Mbak Lia. Tia, Mbak Tia monggo. Ayo toh. Kuwi di syuting TV mlebu Indosiar, acaranya patroli. Mbak. Ayo, Mbak. Ibuke ben ono kancane. Wis toh. Wih Dek, sing ping-ping itu suruh naik Dek. Apa? Panitiane ibuke yang baju pink itu loh. Oh iya, yang pakai baju pink boleh naik tapi dari sini nggak boleh munyer ngenteni suwi loh. Kuwi sing kacamataan kok Nela Karisma kok dodoan. Iya, Nela Karisma KW 10. Sing kacamataan nggih kan bireng iku ta. Sing pink ngawur. Ayo Mbak. Ayo Pan, tarik Pan. Mayang Koro original. Nah, sing dienteni teko. Baro-baro kayak koro original. Original. Ini Bu. Sudah, terima kasih sekali buat Bapak Basir dan juga Ibu Devi. Panjang umurnya, sehat selalu, awet le momong anak putune. Sudah punya pacar toh? Oh belum, oh sudah jare. Oh, manuke cik loro. Cek loro. Rasane piye to trenyeng-trenyeng ye? Monggo foto bareng. Apa? Apa? Hah? Soleh ngomong apa? Monggo foto dulu. Iya Bu. Pak Soleh. Ah. Pak Soleh. Ngene iku piyantune Bapak Soleh kang gedhe dhuwur gagah perkosa. Perkosa. Prakoso. Foto dulu. 1 2 close up. Nggih. Oh nggih. Pripun iki? Satu lagu penutup karena diniki habisin langsung harus ke Malang mau rekaman. Oke. Apa ya lagunya ya? Apa? Lagunya apa, Bu? Oh Kisinan. Kisinan jare. Kisingan. Kisinan. Bola balinggo dolanan. Bolang baling kok. Mayang Koro original. Jaringan multi kreasi. Niken Salindri. Tahun-tahunan aku wis kancani sliramu, wis kadung karo batinku, wis kebacut nyaman sliramu.
piye aku bingung ngadepi dewasa kedeli tenanan sayangku wis ora kurang cepul mong dadi dalam biasa dewasa banggane tak pamer-pamer cepule aku mau dadi bedute Mayang lebih Mayang Kararicina Terima kasih Mas Rais bingung ngadepi dewasa kedeli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang cepul mong dadi pelampiasan dewasa banggane tak pamer-pamerke cepule aku mau dadi bedute Terima kasih Bang Ada Mama Nana sehat selalu panjang umurnya Aso mikir Bunda mau joget lagi Apa nang rembang sani yen wis ketemu kaya saiki kudu piye aku bingung ngadepi Oke. dewasa kendeli kurang-kurang cepul mong ganti dalam biasa dewasa banggane tak pamer-pamerke cepule aku mong dadi bedute dewasa kendeli tenanan sayangku kurang-kurang cepul mong dadi pelampiasan dewasa banggane tak pamer-pamerke cepule aku mong dadi bedute cepule kowe milih roliyane ujung-ujunge mong kisinan dhewe Monggo para bapak kali Pak Solekan ingkang kagungan dalam foto sesarengan Niken Salindri bapane teng ajeng kalian Lenggah sedanten. Bapane sedanten Kali Lenggah. Lawanannya dipun ganti lawanannya. Satu betul. Dipotong nih. Dai. Dengan Marisa lagi dekat. Duduk. Tak apa. Hei, mana Adi? Hei, tenang, mana Adi?
Dan saya banyak keamanan dinikan jadi berangkat tolong dipentawal.